Surabdata Pitana Rahayu Rahayu kang samya makarya rahayu kang hamengku gati Surya Tandra Westinata rampak runtut rinakit kudrate kang kawasa Purwaduk Sila gilir kumanti datang kembang ana ing pagelaraning timbul tresna budaya ing kono para pinisepuh ngebong dupa kinarya minta panguwasane Gusti Kang Maha Agung ing tembe murih lestari anggena sami kredaning pagelaran timbul tresna budaya nalika samono sang bujangga kumat kamit kamakni japa mantra pranyata wis bisa kasembatan kaserja tikar-tikar tanpa tanduk tes rasa jatining seba padas kayu watu omahmu kakang kawah dari sedulur papat lima pancor kang cedak tanpa wangna kang ado tanpa singgolan kang kanthi slamet kawula nyuwun idi pangesti dumateng Gusti ingkang morbeng dumadi ingkang ngarya jagat kawula nuwun mugia sedaya kalisa ing sambi kala Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng para sesepuh kawula nyuwun idi pangesti mugia sedaya penerangan ketentrem karta raja lulus ing sambi kala yo kawula henderek sowan wonten dalam tlatah bumi dandan Giri Harjo. Bismillahirrahmanirrahim. Jagat ayo mangkat bumi sing nyekseni la haula wala quwata illa billah. Timbul tresno budaya. Ya. Hei. Lo. Iki muni wakaran pencut sampan dipan adum rapat sabetake marang gunung dumruk sabetake marang segor asap pabuka kiprepon jaranan timbul tresno budaya
Alon-alon duk. Andresuan. Jebul koki prapun waroga saking Timbul Tresna Budaya. Lho, apa iki? Iya duk, alon. Ya, ya. Lah kalah. Ayo duk. Solang alon-alon kiprah bareng Timbul Tresna Budaya. Ya, ya. Yuk. Ho ho ho. Was. Hey.
Ayo. Yo, ho, ho. Hey, was. Loh, Yo. Was. Yo. Ho, yo. Jos. Lo. Yo, yuk, was, jos. Guru mongkong bidarunge kaprawadya yo akase kapiyarsa swarangipun lelo bae samudana sing prayitna para Srikandhi Srikandhi timbul tresna budaya. Was. Sing ati-ati ke. Was. Hey, das. La. Wah. Hey, ha. Das. Lo. Panggah mending. Was. Yuk. Ya. Terus. Out. Jos. Lo. Ah. Lo. Bos. Bos. Lo.
Yuk. Ayo. So. Jos. Lo.
Wah, yuk. Oi. Yuk, jos. Mbak Desi. Piye Mas? Alon Mbak Desi. Nek tiba tak selak metu mengko. Yo trek kuwi to Mbak sentir metu keringete maksude. Nyandi MC ning nggih. Lak ndelik iki lho. Dadi MC kok ndelik kene. MC piye? Apa kuwi? Apa? Aku isin karo Pak Sur. Sapa? Pak Sur. Nyapa isin? Neng buri karo Pak Andan. Kene sing lanang ki tengah kene lho, sing lanang. Biasane awake dhewe ditangkap Pak Andan Ramil. Tak tenteni jebule ket mangkok ora teko ki piye lho? Apa nih? Awakmu ki lho. Lah tak tenteni suwi nang kene ora SMS blas. Ngono? Heeh. Terus golek golek ngapusi ya. Heeh, golek ngapusi tibake we. Janji palsu. Sok Juli tanggap neh nang Kuramil. Awake dhewe mlaku nggawe umpluk. Pindah to Mas? Sik to, golek info sik. Ayo, awak iso ora? Ya, Pak Andan Ramil ndak pengen duit to. Takonono to. Pak Andan mboten pengen duit to. Pak Dan. Mbok menawi kersa duit mangke kali. Malam. Enten dolpres sing kuwatah. Pripun, Pak? Nggih. Nggih. Engko jereke. Nggih ya. Engko WA lho. WA. Tenang ae, Mbak. Monggo dipun lajengaken. Engko lek wis sampe, Pak. Nggih, siap. Nggih. Janjane kowe ning ndi? Gelagat. Oh.
Sik, Mbak. Piye to Des sok bolak-balik memang. Kobeng ngono piye? Terus demenane yang bolak-balik ngono lho, Pak. Ya ya ya. Nah, tau rasa udur-uduran. Sik ya Mas ya. Awas lek kobeng nih. Tak kon ngeduk nih Pak Ndan ya lho. Sampai di syuting karo Gombal TV lho. Apa Mas channel kok ya lali aku Mang? Apa Mas? Tak permisi nih apa? Apa? Lali aku. Apa Bos? Channel Sopo YouTube. sing kok tekoni? Channel iku lho. Aku. Heeh. Sopo Pas? Sopo? Lek wong aku ndak ngerti kok. Ndak ngerti Mas De. Aku Ngono lho ki lali njaluk aku. stiker Des. Stikernya biasanya neng. Enak yo. Lali Nah. aku. Pojokan Yo kasih. yo Mbak Desi Ya, terus yo, nih yo. terus ke. Jane Hey! kowe ning ngendi? Gerakatmu Oh. saja nyupriyani. Yo. Atiku sujana kowe kencan karo wong wadon Hey, liya.
Yuk, jos, jos. Krimping budale prajurit kuda terus amat lumaku jumpalan swara bambuk amikir ana ing ambreksa patut sambilan urip penawa ya Ho ho. Wah. Was. Oh, yuk, was. Yuk, lo. Yuk, oh, jos. Wah, yuk, wah, oh, jos. Lo. Lo. Oh, jos. Ih. Oh. Oi. Ih. Jos. Oh. Yo. Lo.